Thank you.
yang nenggang sasongko kumanyar Buri manggen tanpa siring Mas muruping langit sidem awake no mas silat mrewang jagat karana sirantondo kawisisaning bisana sono sinawung lamlo wis mas tantun lambang budha jinantur tutur katilo tulat-tulat mlabding baradya minursita upama pramiskara karana gyati ing jaman purwa dinar ditamel lawata mangkat kapasanane gubito tan wonten ing pralambang watumpa-tumpa marmo panggung sang murweng koto sebebyan dumadining wayang purwo dorokani gondoli narik urututing boso dungeng kuno ngemusu roso yeni naraso yokaraos mulat sariro hangroso wani bruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarweh mus rinakup caing carito lo beci mus gemelar jroning pagliran yaiku sejati namriksani pagliran ringgit purwo Surya Candra Darumi Angkartika pinurbaga drating kawasa sarira trihangi tribawana pura tekeng duksina gilir kemanti temanda dipetang aling dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinrambun kaya japati ngrembya dadya padhang ing kutu-kutu welang atoga bulan wana meng brondo dadya pranan tanpa jalan padhang trawangan nari sanggebang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat pitan dumungup-mungup mungging hangrane kerabang merengangah lampun kaeksi yayahan dilat-dilato bumi saya dangu sumunu sanggebang arko katon semebelak kanan kiring abangis mujenar kapar bawas nari sanggebang basonto tanem tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kena melanggan danu kasih rendra bancono lenggat-lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kaulo dasi dan rarsangu kaya bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiri ngerojo kayane sama ning ana pirembagan Somerwangi Sang Hyang saya dangu saya inggil katon senare jagat wos katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon senare jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatana ning ngemadani kekunging raja ing Astina ya ing Gajahhoya ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala marmong ngupur garis satu setan antuk kali sawitan jangka ketiga krono negara ngastin otomati sangking puluh-puluh bebanjaran singa sopan tuyo benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut
pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susuing salak baksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasir antresasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanunduhang rembuyung royo-royo karang kitri rowe-rowe raning klopo pratandha bengi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan ngangrangsang langit linggak-linggok lampahing toyeng mijil saking sendang-sendang bening tertane iline pinara-para plene tinampi waduk bendung-bendung kinaryo hangleni sawah yang patagaraning norokismo wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tanen tuwa kang ora kapitan yo badhari sriha glaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinanggo pertiwi patekane lungguh kula wijeng ngarep buyung gegodongane ambiyet woe nganti kaya manglung-manglung wit-witane pola kependem pola kesimpar pola gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon aja kaya pitiwen sang-sang rembaka lamun jangaglar ing mangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kanjing palang labet tepi saking tindak durdana cuti sampe sayek seko kapiak karo luhuring nusa bangsa duwe negari ngestina wana gumimbang ing gunung hanggung rineksa mrih lestari rumtumurun trah tumrah sadaya dadi regregane lingkungan langkung-langkung lampu tadi naliti jalma samya sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging binasake negari ngasuna lakasuna lagi ngancik marang jaman kencana Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turto ado kuncarane turto kasusring manca praja lah sinten to wau ing asta wisaraning adil praja ing astina wenang rucap dosa namaning sang nata dosa araning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu duryudana Ya Prabu Joko Pitono, Ya Jaya Pitono, Ya Gendari Suto, Ya Dasratmojo, Ya Sangtri Pamangsah, Ya Kurawendra, Ya Sangkurupati, Ya Sanata Prabu Gandarya. Resa juga lengkap madaning dampar, ora mantra-mantra sipating Ubadara, Yaya Sang Hyang Bathara Kuwera, Dewaning Kesugihan ing Jawantah. Kayap sanggaring Prabyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacarane keprabun ing jayandher mlabar sanggaring para kawula nayaka punggawa mekambir mlabar yayah samudra datan petepi dewa sanggaring para anung-anung tungling praja ing astina ingkang sampun keparing nyerpepeh pindha soto metarangan suku janggo teken dodo mabukuh susilastawa menika to arane Sang Lindya mantri muka pangsaning praja adhedhalem ing palasa jenar Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantal Pati nadyan sampun kawis tingal kempong pira jambul wanen kladuk yuswa parandene pinarcaya ngasta badal wakiling Sang Bhuminata krana nggenyawasis Pranata sanggane para kawula Milo hanggung cinaket dening lenggahing Sang Bhuminata ing Ngastina Prabu Duryudana. Pati Harya Sengkuni mangeraken nujum marang para praja ing Ngastina. Pandhita ing Suka Lima, ya ing Suka Panca, peparap dah nyewang Durna. Ya Begawan Durna, ya Sang Kumbayana. Pandhita buntas kawruh sithik paningae sabarang pangandikane dadi. Turta kasinungan kasekteli nangkung Bila datang muka lantut datut guru ning sangyo poro soto kurowo Sang Dama Begawan Durna mengerahkan senopati gegeduk tetanggulaning kewo Praja ing Astina Nalindra nganggo sang adipati Basukarno Ya Basu Sena Ya Surya Putra Ya Bismantaka
Narindra Sakti Kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat jinoro menter tinumbak bengkung jinutuk putung. Sanarepati Basukarno mengerahkan Rayinoto Satron Tirto Tiradri Hariyokarto Marmo bing-bing ngandir blabar sangganing para naiko samyo gantung pasisiran jejel riel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan posolo laben kada merosibo ing alun-alun hablita gendero rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi montoy mongso labu paing megar mido jamur barati mongso rendeng tumbak ing rangapu kejati ngarangi mongso ketiga alang dene katingal didhem jinemat yaning pasewakan sedaya kaperbawan wingit mimbaning sang nata ing astina Prabu Duryudana dadak sakoling mangke kawis tingal rawuhipun nalindring mandaraka kapernah mara sepuhipun nata ing astina sang nata Prabu Salya ya sang Narasoma riwaya minggamat yaning Datulaya giang rangkul ngayanipun ingkang putra nalindring astina Prabu Duryudana sigra lenggah jajar kelawan nata ing astina dadya gurawala ninggali nata ing astina Prabu Duryudana mulat rawipun ingkang rama kita-kita ngajarani lenggah ingkang rama sigra murwani pangandika nata ing astina Prabu Duryudana dadya kemangulo jining pangandika nata ing astina ingkang dereng kababaring lisan sembah nyering kulung kapurba risang merbengrat ing om thank you.
sretenan ning base waka kawarna Piteng Udyono Miang Panjra Sarwaromo Manik Noro Noro Wata Banyo kangso merat kenyaring teco si sering tadet om om wimbo kekondo mre Yuping Maruto Maruto Mando mangambar kumas kong
Sukmana madine luwih ana sasmintaning sun jagat wasesaning Upadara paman paman Harya Sengkuni. Ayo ndadekake kagiat pengenira si paman mariro pijiwen ten ngajengan maniro paman mati ploso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Anak Prabu Duryudana miji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan pun ing ngabdipun Patih Harya Sengkuni. Saestu tumaratap raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan nalika wonten ing Jawi. Kadidene Ron Salomba pinanjering alun-alun katemping Samirana kumitir acaruk maras. Nanging sare wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Wanter sabda pangandika paduka nggir keparing ingkang bapa cumadhong dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngestina. Paman ploso jenar nggih. Kadiparan anggone si paman ingsun percaya. Minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakyat negari Ngestina. Mula diagi matura marang manira samendang aja nganti ing karempit paman mati Harya Sengkuni. Nyawa-nyawa jimat kulong anak Prabu. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyang karo lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun. Para abdi prajurit mboten kendhat anganipun sami gegladena lagri daning amprang. Sawanci-wanci praja paduka temping marang muka mboten badhe anggepuk kunca paduka anak Prabu. Ingeng bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir. Dadosaken bumbung raos sing manah. Mboten langkung pakaran ingkang utama tindakna slawase. Lan kaprayogakna anggon nira ngadeng ngarsaning manira paman pati ploso jenar. Kula ana anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing abdi kepatihan ing ploso jenar nggir kawula nonton. Bapa ngrembandurna. Sarawujeng andika bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ngestina ngaturaken karaharjan. Rawujeng andika wonten praja Ngestina bapa ngrembandurna bapa ing Sukalima. Oh, astaka swala sila bertapa swala gimbal sumaranti sumaranti hawela hawela. Lha nuni nggih, Ger. Tansah pinaringaning kawidadane ring sami kala sawanipun ingkang bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sawan kula. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggir, anak Prabu Duryudana. Kula dampih karya bombong raos sing manah. Amawahana kabagyaning lahir batos kula. Mboten langkung kasekicakna anggen jengandika lenggah bapa Ngrembandana. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Datulya negari Ngestina dinten sak mangke menika nggir. Miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekicakna anggen jengandika lenggah wonten madyaning Datulya negari Ngestina. Kawrabu Karna Basusena. Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngestina. Yayi Prabu Duryudana. Kula tampih karya bumbung raos sing manahipun ingkang rayi. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Kawrabu Karna Basusena. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga. Apa dene sira Dimas Kartawarma prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Kartawarma. Lho niki diwaji sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartawarma. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestu pun Kakang. Tampanana lan wratakna mring kadhang ingsun para sata Kurawa ing padha gandung sebo lan tatanan para kawula nayaka punggawa aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kakawrabu semban kula. Nun mangke Rama Prabing Mandaraka. Sarawu paduka Rama Prabu ingkang putra ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk Sandhapada paduka Rama Prabu Mandaraka. Rama Prabu Salya sesembahan kula. Rama Prabu jagat wasisaning Upadara wayah tur jagat
Iki nggih. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rama ing Mandaraka. Anggen patuko ngaturaken pasegan dhateng tiyang sepuh. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang rama ing Mandaraka. Namung keparenge ingkang rama ngaturaken pudya pangastawanipun tiyang sepuh kula aturi nampi nggih. Anak kula, anak Prabu Duryudana. Kula tampi kula cancang bujaing weni. Dumawaing wijang rumeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan. Ingkang mekaten Rama Prabu ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dinten samangke patuko Rama Prabu keparang rawuh wonten negari Ngastina. Mituruti menapa ing sampun kula aturaken lumantar nawala. Bilih rek lenggan samangke kula hambayungi dhateng rawuh patuko Rama Prabu ing Mandaraka. Jagat wasisaning Ubatara wayah putra jagat. Nggir, wonten timbalari ngadau. Sasampunipun ing Rama nyurasa nawala ingkang sampun paduka paringaken dhateng Rama ing Mandaraka, kumejot raos ing manahipun ing Rama ing Mandaraka. Dene dinten sakmangke jeng andika anak kula ing Ngastina nimbali sowanipun ing Rama ing Mandaraka. Anak Prabu, wonten menapa? Dene kadingaren ing Rama dipun boyongi sowan wonten negari Ngastina. Menawi wonten perkawis tumunten kababarna menapa wonten ing pasewakan negari Ngastina menika mangke badhe ngrembak tata kaprajan miwah negari Ngastina. Menapa wonten ingkang badhe anjungkeng kawibawanipun anak kula ing Ngastina? Nggih. Wiwit saking negari Mandaraka prapta negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang rama ing Mandaraka kejawi namung enggal kula nampi sabdanipun anak kula ing Ngastina. Inggih mekaten. Ing Rama ing Mandaraka nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama ndika anak Prabu Ngastina anak kula Duryudana monggo klatriya mbabaraken ingkang sejati pasewakan menika ngrembak perkawis menapa nggir anak Prabu Duryudana hendra ingkang puswita rum sireng samirana mrih seka renaning griya saken bumbung raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Nyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing Rama ing Mandaraka. Nggih. Kula sampun titip getih setetes daging setampel. Anak kula Banowati sampun pinengku minangka dadi garwa ing Ngastina. Mila sampun ngantos anak Prabu menika miji dhateng sowanipun ing Rama ing Mandaraka ing Wanci Rina nadyaning Wanci Ratri kula mboten badhe selak
Monggo, kula aturi paring dawuh ingkang tetelo. Wonten menapa dene jeneng ngandika anak kula ing Astina ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun nggih Rama wonten timbalan. Mboten kandika nyono-nyono. Ingkang putra ing Astina dinten sak mangke nglampahi lelampaning kebutan kekirangan. Namung kula menika selaminipun gesang dereng nate saged anampi wujuding kanugrahan. Namung boten kanyono-nyono wonten ing dinten anggara kasih ingkang sampun kepengker. Nalika kula mapan ing dra, kula nampi sasmitaning dewa bilih dinten samangke jawata badhe matedhaken wujuding wahyu. Inggih menika wujuding kanugrahan ingkang nami wahyu cakraning rat Rama Prabu. Jernyatanipun kula menika dereng nate sesambetan kelan wujuding kanugrahan. Kula badhe nyuwun mriksa, mbok menawi Rama Prabu Mandaraka saged ngawuningani. Wahyu cakraning rat menika menapa lan dayanipun menapa tuwin ginanipun menapa tumrap ingkang putra ing Astina. Menawi boten klintu, miturut alokipun para ingkang sami mangertosi. Mbok menawi boten namung lepatipun ing Rama Mandaraka nanging ugi lepatipun para brahmana, para pandhita resi ing sami ngendikaken. Iya. Mrai ngaten cauk cakraning rat menika mujudaken wahyu ning kanalindran. Mbok menawi mekaten nuwun sewu. Lajeng jawata ingkang anipun paring sasmita menika kala wau menapa namung nyasmitaaken menapa wonten dawuh sanes saking para dewa Rama yu utawi kanugrahaning dewa. Cara menapa ing kedah kula lampahi. Lajeng menapa ing kedah kula tindaken supados wahyu menika mangke saged manjing hangganipun ingkang putra ing Astina Pundriyudana Rama Prabu Mandaraka aladalah. Ah, jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngara. Nuwun pangapunten nggih. Leres ngendikanipun anak Prabu ing Astina, anak kula mantu bilih. Jeng andika sampun tinuding dening para jawata supados angupaya wahyu menika tegesipun panjenenganipun anak Prabu ing Astina menika sampun katarimah gesangipun ketitik. Boten wonten alindra sanes ingkang sinasmitan dening dewa kejawi namung anak kula ing Astina. Menika satunggiling kanugrahan mila boten wonten cara sanes kejawi namung kedah ngupaya wonten pundi dunungipun wahyu namung nuwun pangapunten. Nuwun pangapunten. Wahyu menika dumawah wonten ing jagat menika ingkang kedah nampi sak ngertos kula. Inggih menika namung pitataning jalma unusaning titah mantasaning menungso menika ing kedah nampi wahyu sabab jarwa dosaipun wahyu menika kanugrahaning dewa ingkang pinaringaken dhateng titahipun ingkang sampun saged nglampahi gesangipun kanthi sae netepi kewajibanipun kanthi sae tegesipun yen dadi ratu ya dadi ratu sing becik, yen dadi patih sing apik, yen dadi pendhita ya dadi pendhita sing becik. Menika badhe nampi kanugrahaning dewa. Ning nuwun sewu, tuwuh tandha pitakon salebeting manahipun ing Rama Mandaraka. Jeng andika kok pinaringan sasmita badhe gayuh kanugrahan menika kula nuwun sewu. Mboten ngias lho nggih, mboten ngias. Kula mboten ngilani mboten. Mugi-mugi dewane ora kleru alamat. Inggih. Liripun kados pundi? Nuwun sewu. Anak Prabu Ngastina menika tapa brata mboten nate. Anak Prabu Ngastina menika prihatos mboten nate. Selaminipun gesang wiwit kuncung ngantos gelung, jabang ngantos celaprang. Anggenipun gesang menika rupian-rupian seneng-seneng mboten nate tumindak ingkang sae. Nuwun sewu lho menika. Ih, mboten dados menapa malah kula remen Rama paring pangandikan kados mekaten. Lah kok dewa maringi sasmita dhateng nalindra Ngastina menika kula nuwun sewu, menika mangke menawi klintu diwane sing nampa dosa. Inggih, nanging nyatanipun kula nampa sasmita. Mila menika samangke gandheng mugi-mugi dewa menika mboten sisip, gandheng panjenengan sampun pinaringan sasmita, mila kula matur wahyu menika sing wajib nampa pitataning jalma unusaning titah. Luwih-luwih menungsa sing ora nate kelepetan dedusan menika tartemtu badhe nampi kanugrahan. Inggih. Sebab tumrap kula nggih wong arep gayuh kanugrahan menika kedah saged nglakoni telung perkara. Menika kemawon dereng kantenan pikantuk kanugrahan. Tigang perkawis menapa kemawon.
ingin menikah ingin senebat Lilo, Wani, lan Kurban. Lilo menikah menopo. Lilo menikah tekesipun piyambakipun akhiripun gesang wonten ing alang padang menikah sampun Lilo dateng pejah gesangipun. Imut yen to urip menikah mboten tuku ora utang ora nyilih. Urip menikah namung dipun paringi sing gawe urip. Mula wong urip ana ing alam padang menika lila tekesipun ikhlas lahir batur lahir batosipun. Sugih ya lila, melarat ya lila, bungah ya lila, sedih ya lila, rekoso ya lila, kepenak ya ikhlas. Menika wong urip. Inggih. Monggo racak-racakipun tiyang gesang sak mangke menika sampun boten ikhlas dhateng gesangipun. Contonipun kados menapa? Lho kathah. Contonipun kathah. Upami kula tak matur, ana wong kepenak sithik wae ngucapake syukur karo sing gawe urip wis ora gelem. Ning ngrekoso rong dina wae le nyebut sing gawe urip nganti kaya metu-metu wae telake. Inggih, menika wong urip ning alam padhang. Menika tekesipun gesangipun boten lila. Atekesangipun gesang wonten ing alam padhang menika boten ikhlas kalian ingkang peparing. Lajeng wani. Wani menika semang-semang samar-samar mengkogek menika sampun boten badhe sumanding. Aku tuh mindak ngene mengko gek kaya ngono, aku tuh mindak kaya ngono mengko gek kaya ngene. Menika sampun boten dipun penggalih dateng tiyang menika kala wau. Ingkang dipun penggalih aku tuh mindak kaya ngene iki bener lupute tak pasrahke karo sing gawe urip. Mongko racak-racake sakniki wong-wong niku do nganggep awake ponakane sing gawe urip. Liripun kowe engko nek ngene dosa. Cangkemmu disogok wesi, engko nek ngene dosa, sirammu dikepruk palu. Lha apa ndek iki wis ngerti apa piye? Inggih. Mula sedaya tumindak menika dadipun pasrahaken dhateng ing panguwasa ingkang ngakarya jagat merga bener sejati menika bener tumraping sing gawe urip. Kasinggihan mekaten, menika sampun boten wonten. Lajeng kurban, kurban menika menapa? Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah, weweh. Paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring teken wong kelunyon, paring buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih. Inggih, sak menika bisa. Sampun boten wonten menawa sampun boten wonten contonipun sampeyan wonten tiyang ingkang sugih bondo bandu dipun puruki tiyang boten boten gadah tumuli tiyang boten gadah menika nyuwun dana prabaya dhateng ingkang sugih bondo bandu menika kala wau ning sing wong sugih niku mesti ngucap nyo kowe tak kei ning aku dongakno entuk iliru sing tumpuk matikel-tikel lah tegesipun peparing menika sampun dados dol tinuku adol bondo tuku donga. Menika sampun boten sah. Mongko nyatanipun ujaring para sepuh sami nyebataken yen kowe ngulungke tanganmu tengen, tanganmu kiwa aja weruh, yen kowe ngulungku tanganmu kiwa, tanganmu tengen aja nganti ngerti. Tegesipun wong peparing menika aja duwe milik sesulih sarta aja duwe milik diwales karo sing diwenehi. Menika racak-racakipun sampun boten wonten. Inggih, menika kurbaning lahir, kurbaning batin, dono driyah weweh. Utawi kurbaning lahir menika samus nyebut dono driyah weweh, kurbaning batin menika manembah dhateng panguwasaning Gusti kang Agya Luka, anut kapercayanipun piyambak-piyambak, wekdalipun piyambak-piyambak, tata carane dewi-dewi. Lho nun sewu. Panjenengan apa nate minggah sanggar pelanggatan setunggal wulan sepisan. Sesasi sepisan. Inggih. Lah menika nggih. Mila kula matur tiyang nyambari kedunungan wayu menika kula nuwun sewu kedah resik njaba lan jerone. Tegese njaba menika laire ya resik, jerone menika batine ya resik, ora kena kelepetan dedusan. Upama to kelepetan dedusan, mesti age-age nyuwun pangapunten dhateng panguwasaning dat kang wurweng dat. Nggih. Menawi itu lho mekaten kula kedah kados pundi Rama Prabu. Nuwun sewu. Gandeng panjenengan sampun sinasmitan gayuh kanugrahan
Nadan kados menapa to lahir batosipun anak kula mantu ing Ngastina menika nanging kedah dipun leksanani amargi sampun tinuding dening para Jawata. Sinten ngertos? Bejo bejane wong bejo menika mboten saged kinten dhateng sinten kemawon. Sapa ngerti menika dadi ketrimane anak Prabu Ngastina tanpa nganggo resik lahir lan batin tumuli wahyu manjing angganipun anak Prabu Ngastina. Nanging nuwun sewu. Wahyu menika nek mapan teng anggane wong dosa, wong sing ora resik lahir batine, niku mung sedhela. Niku mung sedhela. Agan tumuli oncat Pawadariya. Wonten dawuh. Ketingalipun badhe paring pangandikan menapa? Nuwun sewu, nggih. Kula menika gumun, panjenengan menika sampun nyakrawati mbau denda wonten negari Ngastina. Kok tasih ngrembug wahyu lho. Kok tasih ngrembug wahyu? Menapa panjenengan menika ngraosaken dereng kedunungan wahyu tumrap kula panjenengan menika sampun kedunungan wahyu kanikmatan sampun kedunungan wahyu katentreman sugih bondo sugih bandu dadi nalindra wenang nepak bun-bunane wong sak negara kula nuwun sewu menawi paduka pikantuk sasmita wahyu menika tumrap kula sampun ngantos dipun penggalih panjenengan menika wahyu menapa kemawon sampun cumondhok wonten ing nganggo paduka anak Prabu Ngastina. Dados ratu menika sampun kewahyon, panjenengan badhe menapa-menapa menika sampun keturutan, tur dasare ratu. Kok dadak ketayalan tekan ngalas, ketayalan tekan guwa, nyemplung segara ming nglakoni tapa brata? Tumrap kula sampun, sakmenika wahyu sampun ngantos dipun penggalih, lenggah wonten ing dampar sila tumpang kendangan dengkel. Dawuh menapa-menapa kasembatan menika tumrap kula sampun wahyu kanikmatan. Nggih. Matur sembah nuwun. Mangkene piye? Sengguni kula wonten dawuh. Kok beda penemumu babakan wahyu karo salya? Lha nuwun mahapunten. Saben tiyangipun menika nggadahi pemanggih piyambak-piyambak. Nek miturut kula, anak Prabu Diridana menika sampun kedunungan wahyu. Pancen bener, ora kekurangan ning bab apa wae. Nanging tumrap aku sing dirasake anakku mantu Ngastina Duryudana kuwi ming kanikmataning lair. Batine suwung kaya bumbung wong wang. Ora duwe kekuatan apa-apa. Mongko batin mau kudu diwene kekuatan sarana tu medhake kanugrahan. Kula nuwun sewu. Wong urip ning alam padang menika sing dirembug babakan lair, aja babakan batin. Tumrap kula babakan lair sampun kecekapan. Nggo ngopo kok golek kecukupaning batin menika kagung menapa? Tiwas kecukupan batine ning laire ora kecukupan tumrap kula malah kedungsang-dungsang uripe mboten guna. Sampun wahyu cakraning rat menika kula nuwun sewu mboten sah digayuh mboten sah digayuh tumrap kula nggih panjenengan dados nalindra panjenengan kagungan putra benjang ing gumantiku prabon inggih putra panjenengan menika sampun pernatan kaprajan pundi kemawon ora usah dadak ketayalan gayuh kanugrahan nggih matur sembah nuwun bawana wonten dawuh bawana gadah mangke menapa gandak bleguduk suwaru gembel semarante semarante awela awela lha nuwun sewu nggih estripun menika paduka anak Prabu menika ngrembak perkawis wahyu kula menika nuwun sewu radi mboten pitados kalian wahyu. Bawana mboten pitados kalian wahyu. Nggih. Sebabipun menapa? Kula mawi dasar. Mawi dasar. Sedaya para lenggah ing sami mampan wonten datulaya menika, sinuwun Prabu Salya, Adipati Harya Sengkuni sami ngrembak perkawis wahyu monggo ning nuwun sewu menawi Begawan Durna dipun dawuh pados ngrembak perkawis wahyu menika. Kula nuwun sewu kula mboten pitados. Kosik to Kakang Durna sampeyan ki pendhita kok ora percaya karo wahyu. Lho, penemune wong ki dhewe-dhewe kok Dipati. Penemune wong ki dhewe-dhewe. Para brahmana liyane do percaya karo wahyu kok sampeyan ora percaya. Monggo, monggo. Perkara pendhita brahmana resi kabeh liyane padha percaya karo kanugrahan. Ning aku tumrap aku rada ora percaya. Ora kok percaya, mung rada ora percaya. Dasarmu apa kok rada ora percaya? Aku tak takon karo sampeyan. Sing wis tau tante gayuh kanugrahan, sing wis tau tante kedunungan kanugrahan, aku tak takon karo kowe. Wahyu ki wernane apa? Wujude apa? Lanang apa wedok? Ayo wangsulan. Lho, wahyu ki seprene iki ya rungono sing ngerti wujude apa. Nah, tegese wahyu ki mung pengaran-aran. Ora iso digagapi wujude apa? Kaya ngopo? Wujude apa abang, apa putih, apa ijo, apa biru? Ora ana sing padha ngerti. Mung padha ngarani iki jenenge wahyu kacakran rat. Wahyu cakra dining ratan. Wahyu Widayat. Sing ana ki wahyu cakra ningrat. Tak mau kok disebut cakra diningrat. Neng gonku dalane kuwi. Ah iya. Ya wis ora apa-apa, Kakang.
Kuwi kabeh ora ana wujute, kuwi kabeh ora iso digagapi wujute. Sik to, sampeyan aja ngeyel. Wahyu niku ana. Monggo, monggo. Kula ya bakal percaya nek wahyu menika pancen ana. Watong kula iso gagapi wujute. Lah nek sampeyan kepengin ngerti wujute, sampeyan mesti tau tate teng Karang Pradesan. Lho, Karang Pradesan enten apa? Nek wonten wong do milih dadi pengareping desa utawa lurah nika. Nika mesti wong-wong desa do turu teng pinggir sawah. Mung ngenteni cloroting pulung wahyu sing tiba ning calon lurah sing eneng desa niku. Nyatane ya numusi tenan. Wah, niku jenenge masyarakat kurang gawean. Lho kok iso ngoten? Lah wong turu nang omah wae kepenak kok dadak turu nang pinggir sawah. Do ngenteni clorot dek mate niku dudu napa-napa. Nek niku jenenge lintang alian. Ora sah dadak ngenteni pilihan lurah. Sampeyan niku nek ora ana mendhok nglekar teng lapangan. Mengke teng awange jam 12 jam 1 mesti teng clorot kok banget ora karo-karoan niku lintang alian. Niku clorote tekan ngisor. Niku wong golek kodhok. Ora kok lintang alian. Nika lho sing batrene kenging bathuk. Nggih, nggih. Nika anggere mengo ya clorot. Wong golek kodhok clorot kok diarani wahyu. Wis sampeyan niku pancen ngeyel kok. Nek saniki nek pancen sampean ora percaya karo kanugrahan niki mboten perkara percaya karo ora. Nggih. Ning sampean kudu ngen iso menehi penemu. Anak Prabu Duryudana menika nuwun sewu entuk sasmita babakan kanugrahan. Piye carane kanugrahan menika iso tinampa dening anak Prabu Ngastina? Kanugrahanipun namanipun Wahyu Cakraningrat. Menika wahyu ning ratu saged nurunaken wijining nalindra wonten ing nusa Jawi. Nuwun sewu, Ger. Menawi paduka anak Prabu menika sajak rekaos sanganipun badhe gayuh kanugrahan, menapa mboten langkung prayugi kula nggadahi go pratikel menawi anggen paduka gayuh kanugrahan menika kala wau dipun wakilaken kemawon, Ger. Dipun wakilaken kados pundi? Lho, dipun wakilaken sinten ingkang trep lan pantes mboyong kanugrahan menika kala wau tumuli kaparingaken dhateng jengatika anak Prabu Ngastina? Gusik Durna, gusik. Kuwi aja ngawu gawar ngawur. Ngendi ana lumrahe ngatasé wong gayuh kanugrahan kok diwakilke kuwi ora bakal iso klakon. Lho, menika mbok menawi kok anak Prabu Ngastina mboten purun tapa brata, mboten purun prihatos. Lajeng ingkang prihatos upaminipun Adipati Haryo sing menapa kula menapa anak Prabu Karna. Tumuli kula pikantuk kanugrahan. Tumuli wayu kula aturaken. Menika ra inggih saged to. Oh, lah dalalah kuwi cara tatanan ngendi? Cara tatanan saka 5. Kowe iki aja ngeyel. Ora ana alame sak suwene aku urip ning alam padang kok wahyu kok gayuh kok diwakilke. Menawi mboten saged dipun wakilaken sakmenika ngaten kemawon. Ganen anak Prabu Duryudana menika kagungan putra. Monggo jare Wahyu Cakraningrat menika lunun sewu wahyu ning ratu. Anak Prabu Duryudana mboten pikantuk kanugrahan mboten menapa-menapa. Ning turune anak Prabu Duryudana menika saged to gayuh kanugrahan Wahyu Cakraningrat. Menawi turunipun anak Prabu Duryudana inggih menika wayah kula Lesmana Mandra Kumara pikantuk Wahyu Cakraningrat. Tan wuruk mangke Lesmana sasampunipun gumanti keprabonipun tiyang sepuhipun badhe nurunaken wijining nalendra wonten usah Jawi menika. Sinuwun Prabu Salya. Wonten dawuh, Ken. Sasampunipun jengandika penemban Sukalima paring dawuh mekaten. Kadi dene lumampahing panji peteng kepapak obor sastra biar padhang raos sing manah kula. Menyata panjenengan matuk menawa sampun laturaken. Kula rajong, kula cumondong, kula matuk, tuwin kula gathuk kalian memanggipun bapa penebaning Sukalima. Wah, syukur, Ger, syukur. Mangke rumiyin, Ger. Kula nuwun sewu, menawi jengandika menika badhe pasrah dhateng kang putra babakan Wahyu Cakraningrat. Nuwun sewu lho, mboten ateges kula menika ngias dhateng wayah kula pun Raden Lesmana. Panjenengan prisa piyambak lagak lagu-lagianipun ingkang putra. Menapa sekintenipun ingkang putra mangke saged kasembadan gayuh kanugrahan? Kedah wonten ingkang ngampingi lampahipun but anak kula Lesmana Mandra Kumara. Mila babakan menika kula pasrahaken bapa penembahan Durna. Syukur anggenipun badhe mulang muruk dhateng pun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Babakan gayuh kanugrahan Wahyu Cakraningrat. Oh inggih ngestaken dawuh. Aja mung waton sagu lho Begawan Durna jemong kandhengan ing pangucap nang kababaru dadi pakarti. Yen tanpa mbok ulang putu Lesmana Mandra Kumara ora bakal bisa kedunungan wayu. Oh inggih, inggih. Mboko sekedhik mangke kula badhe nuturi. Caranipun tiyang badhe gayuh kanugrahan ing menika Wahyu Cakraningrat. Kuwi tenan aja mung kandhengan ing pangucap lair batos sinuwun mboten badhe dora tak matur dhateng sanipun Sinuwun Prabu Salya ing Mandaraka. Pamandaryo, wonten timbalan. Dinten iki ugi kula nyuwun sowanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kula nak ngestaken dawuh. Pamandaryo,
wonten timbalan nggih. Anakku lho semono sampun kepareng sowan. Wonten datu lho negari Ngastina. Kasinggihan mekaten. Tumuli katimbalana ingkang sekawit mboten purun sowan. Nanging radi kula jiat tumuli kula aturaken ngersa maduka anak Prabu kula sowanaken. Ngersanipun anak Prabu Ngastina. Paman Plasa Jenar. Aja sok tumindak kasar lawan atmajaku Lesmana Mandra Kumara. Nuningge sedaya kalematan diagung pangaksa minggir anak Prabu. Nggir. Anak Hanung Hanindita. Bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Lesmana. Padha kandhirarja sak praptamu. Anakku Lesmana Mandra Kumara. Nun wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng Rama. Padurarja sak praptamu. Tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk. Ya tak tampa. Pangestunipun Rama tampanana. Kula pundi wonten ing jimat paripeh. Dayanana ing kasantosan Rama. Apa sababe dene kowe ditimbalan dening Kanjeng Rama? Miturut ature Eyangmu Pati Sengkuni. Sira atmajaku ora gelem sowan kelawan ramamu. Jernyatanipun boten dipun timbali kanthi secara langsung. Namung lumantar Eyang Pati mila raos kula tida-tida. Anggen kula badhe sowan ngersa maduka Kanjeng Rama. Lahir batin nggon kumiji lawan anakku lanang. Matur sembah nuwun Rama. Yo. Kula rak sampun matur to nggir, kula menika mboten goroh. Ingkang Eyang Plasa Jenar mboten badhe tumindak goroh. Nggih, Eyang Pati nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Mboten dados menapa, mboten dados menapa. Putuku nggir Padurarja sak praptamu. Sinten menika? Eyangmu Salya ing Mandaraka. Oh, Kanjeng Eyang Salya. Wilujeng yang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk. Ya tak tampa pangestune Eyang Tampanana. Kula pundi engga jimat paripeh dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggu ngadhep ngarsane wong tuwa Bu Yonggil. Sampun mboten kirang sekeca Eyang. Oh, putuku nggir. Putuku Lesmana Mandra Kumara Padurarja sak praptamu ana ing datule negara Ngastina iki. Lesmana. Eyang Penemban Duran Durna. Nuwun mangapunten ketrikel. Heeh, ora apa-apa, ora apa-apa. Durna. Eyang Penemban Durna wilujeng bekti kula konjuk. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestune mbahmu tampanana ya, Lesmana. Kula pundi engga jimat paripeh. Sejatosipun kala wau kula nembe dolan dhateng Sukalima. Loh, kowe malah iki mau lagi dolanan ning Sukalima? Nggih. Nanging pertapan suwung mboten wonten sinten-sinten namung Mbah Putri teng Jawi. Mbah Putri ning jaba. Wis ben rapopo, kowe ora bakal lunga tekan ndi-ndi. Ya meneh sak kiwa tengening pertapan Sukalima wae. Nggih, kula wau ngerti Mbah Putri ditumpaki cah cilik-cilik. Ya wis ben ra apa-apa karo Mbah Putri iki wis ora rusa, mula isane ya mung ditumpaki cah cilik-cilik. Nggih. Aku wis ora tahu aku. Nggih, nggih, Yang. Prayogane nggonmu lungguh ya, Lesmana. Sampun mboten kirang sekeca. Lesmana Padurarja sak praptamu. Siwakarna Basusena. Iya. Wilujeng bekti kula konjuk Wakar. Wakar piye? Karna. Iya iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeh Rama. Piye? Menapa badhe paring ganjaran? Menapa badhe paring pidendan dhateng ingkang putra? Pun Lesmana Mandra Kumara kaget sotaning manakula. Kula tinimbalan sowan wonten ing datoya negari Ngastina Kanjeng Rama. Lesmana. Wonten dawuh.
pirembugan jroning datulaya ngrembug perkara wahyu. Loh. Wahyu? Yo. Pripun wahyu pegatan apa dos pundi? Dudu wahyu jeneng wong. Nanging kanugrahan. Mula dereng paham. Kanugrahan menapa Rama? Wahyu cakraningrat ing dipasrahake sarta pun Rama nampa sasmita saka dewa. Yen to pun Rama kudu golek kanugrahan kang aran Wahyu cakraningrat. Wahyu cakraningrat. Yo. Dayanipun Wahyu menika kinarya menapa? Bakal pinardawa kamulyaning wong atuhamu. Turun-turunku bakal dadi nalindro. Mekaten Rama. Yo. Lajeng kersanipun gandeng wong atuhamu, ramamu wis ora kuat ngelakoni tapa brata sarta prihatin. Dina samengko utusan sarta dadi rembuganing para pinisepuh yen to ingkang kudu golek wahyu dudu kok pun Rama nanging sira kuluk Lesmana Mandra Kumara. Kula. Yo. Kula kedah pripun golek kanugrahan? Caranipun kados pundi Rama? Slaminipun gesang kula menika mboten nate gayo kanugrahan. Eyangmu saka lima ingkang bakal nuturi lawan kowe. Oh, Lesmana, wonten dawuh Eyang. Wahyu kuwi kok bakal tumurun ning Wana Krendayana. Wana Krendayana. Miturut sasmitaning dewa, wahyu kuwi mengko bakal tumurun ning Wana Krendayana. Lah, kowe kudu nglakoni tapa ning Wana Krendayana? Tapa? Bener, prihatin, prihatin. Semedi, semedi. Oh, pinten jam? Loh. Ora jam, nanging kuwi ukurane dina, miturut pitungane para pendhita, pitungane para brahmana. Wong nglakoni semedi kuwi paling sithik suwene 40 dina, 40 bengi. Kowe engko nglakoni semedi ning tengahing wana Krendayana. Oh inggih, sagah ta? Inggih, sagah. Bagus nek pancen sagah, tegese kowe niat gayo wayu cakrane kan. Inggih, kula nyuwun rencang 3. Tapa ki ora entuk ana kancane, ora entuk ana ruwange. Lah kok dadi golek kanca kok dadak diitung. 3 iki arepe piye? Kangge cegah lek kalian kuna genep sekawan tak saged remi. Hus. Walah, nak ratu kok senengane kaya ngono lho. Namung nganggo etungan kok mboten mawi arta. Ning ora kena, ora kena. Sing jeneng tapa brata, apa ta sebut tapa kuwi? Sak tata wong papa. Tegese nglakoni kaya dene wong papa ngulandara. Wong ora duwe papan, wong ora duwe dunung. Wong ora iso mangan, wong ora iso ngombe. Wonge papa ngulandara. Kuwi nglakonana kaya wong tapa. Oh, ngaten. Menawi mengaten kula nggih mboten mangan, mboten nedha, mboten ngunjuk. Ora. Kawan dosa dinten. Aduh. Kula pamit pejah kemawon Eyang. Lho kok dadi pamit mati iki piye? Ming tapa 40 dina 40 kok pamit mati? Kula menika nggadahi mah. Mah piye? Sakit weteng niku lho Eyang. Nek mboten maem sedinten kemawon weteng kula perih. Kok kontopo 40 dina 40 bengi niku padha karo kula nglalu. Wah, Lesmana sing jeneng wong tapa kuwi aja gagas mati karo urip. Mergo wong tapa kuwi wis dipasrahke marang panguasaning Dat Kang Murwedat. Upama mukti ya mukti, upama mati ya mati. Tegese wis ikhlas karo lahir batine. Ngono kuwi wong lakoni tapa. Yang bate pripun yang? Lah monggo dipun penggalih nek kinten-kinten kiyat ya dilakoni nek mboten kiyat inggih mboten dilakoni. Monggo teng alas niku piyambak dhewe dhewe. Alah alah. Kok nyemlangi timen monggo alas menika nggen kewan galak jim setan priprayangan. Terus kula ijen tanpa kanca sithik-sithik mboten beto napa-napa wis ngelih dumadakan ditubruk singa Rama. Iye. Kok kedah ngaten lampahan ingkang kula sandhang? Kowe kudu kuat.
yen kowe kepengin dadi ratu lan turun-turunmu besok iku dadi Narendra, kowe ora kena gresah gresula. Kabeh mau minangka dadi panggasah pangungkaling jiwa. Nggonmu bakal dadi calon Narendra ning negara Ngastina. Nggih. Saku. Inggih, Rama. Aku duwe anak kowe banget Bombong yen kowe iso saguh lan iso nglakoni tapa gayuh-wayuh cakrane rat. Bakal tak unggahke ning panggungan. Yen sira anakku Lesmana kuwi sabayang wayuh cakrane rat dina kuwi uga pun Rama lereh keprabon sing dadi ratu ning Ngastina. Anakku lanang Lesmana Mandrakumara. Nggih. Seneng ora atimu? Mboten pati ya. Sebab apa? Lah wong totoh nyawa kok ming dijoli dadi ratu. Kula nek mati teng alas wis ora iso ngrasake dados Narendra yang bangke gawa kanca siji-siji mboten napa-napa. Ora kena ya, Nger. Tetepno pangestimu kowe kudu wani lan kowe kudu iso nglakoni. Ya? Mergo kowe kuwi kudu napake kamulyane anak putumu. Yen sesuk kowe kedunungan Wahyu Cakraningrat, kowe kedunungan Wahyu, kowe lungguh dampar. Apa ora Bombong? Anak putumu besok tetep lestari lenggah dampar ke Prabon Negara Ngastina. Apa ora seneng pikirmu? Iso njunjung derajate wong tuwa, iso njunjung derajate yange ya kuwi anak Prabu Duryudana. Kowe dadi anak sing bakal iso nyuwargake karo wong tuwa, Nger, Lesmana Mandrakumara. Inggih. Piye? Nggih menawi mekaten kedah kula lampahi kula sagah. Sago? Sagah. Tenan? Inggih. Inggih, Yang. Ora ana kancane kowe dhewe tapa ning Wana Krendayana. Inggih, sagah. Angsal mbeta radio. Lus. Nggo ngapa kok arep tapa kok nggawa radio barang? Inggih, ngrungokke lagu-lagu. Heh, cah enom saiki iki jan. Nggih, ora entuk, ora entuk, ora kena, ora kena, ora kena mangan apa-apa. Suwene 40 dina 40 bengi. Sadurunge 40 dina 40 bengi kuwi kowe bakal entuk keterangan kedurungan wahyu apa ora? Nggih, ngestaken dawuh Eyang. Sago, sagah. Ning Eyang ampun tebe-tebe saking kula. Lho, wong ora dikancane kok ora entuk adoh-adoh karo kowe iki piye? Aku ya ora bakal tekan Wana Krendayana. Upama aku njogo lan kahananmu ya sak jabaning tapel wates alas Wana Krendayana, sak jabaning alas Krendayana mau aku lagi gelem lunggoni karo kowe, ora kok cedhak-cedhak. Wong nggih. Kawan dosa dalu, kawan dosa dinten. Waduh. Nggih, Rama. Nggih. Pun tekat-tekatan. Pun kula wis gumolong ing kekarepan sarta kumandeling tekad kula matur Kanjeng Rama kula sagah. Sagah tenan. Sagah Rama nglakoni tapa ning Wana Krendayana nganti entuk tumurun ing kanugrahan. Inggih. Lahir batin. Lahir batos Kanjeng Rama. Anakku Lesmana Mandrakumara. Bombong wong tuwa gawe marem wong tuwa. Ya kaya ngono kuwi anak sing iso mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa. Nggih, nyuwun pamit. Madal paselan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Angsal salin busana to yang. Oh, entuk yang kowe bakal kepengin gawa klambi utawa kowe bakal gawa nyamping utawa kowe bakal kepengin gawa busana apa wae entuk. Kowe salen apa wae ya entukne ora kena mangan, ora kena turu, ora kena ngombe ya Lesmana. Nggih, ngestaken dawuh. Sekalian kula manggawake mori. Loh. Nggo ngapa? Radi jembar nggih yang sing setunggal golemek lingguh sing angka kalih nggih buntel kula. Kowe iki aja omong kaya ngono to Lesmana, kowe iki tetekno atimu. Kuatno lahir batinmu. Aja goreh rongeh. Inggih ngestaken dawuh. Sing tatak tangguh-tanggun anak Duryudana aja wedi mati. Inggih ngestaken dawuh Rama. Kula nyuwun pamit Rama. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Eyang Prabu Salya kula nyuwun pamit. Iya, ya Nger, Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Pun Eyang Mandraka percaya lamun sira putuku bisa kasembadan nglakoni tapa ning Wana Krendayana. Eyang Pate Sengkuni kula nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos Nger, kula ya jane ora mentala. Bocah durung ngerti apa-apa kok wis kontopo ning wana. Nggih, nek mboten mentala kula mangkirimi panganan. Kula mangke ndak nampi dukanipun anak Prabu Duryudana. Oh inggih sampun yang kula nyuwun pangestu. Inggih ngatos-atos sampun kados lare alit. Siwa Prabu Karna Basusena kula nyuwun pamit. Lesmana. Kekarepanmu kuwi tekakno tekan tekad, mergo tekad kuwi pok ing ngarep. Wong ki wis nekat apa ing disedya bakal kasembadan. Oh inggih ngestaken dawuh. Tetepno pangestimu ya Nger, anakku bocah bagus. Inggih, Po. Eyang Durna kula nyuwun pamit sampun ngantos negaken dateng kula. Lampah kula dipunodho nggih Eyang Durna. Oh iya ya mengko tatutke, tatutke. Yen perlu nggawa para satu kura sapirangan supaya padha mesanggrah ana ing tapel wates Wana Krendayana sinambi njaga karo kahanan Lesmana. Rama, nggih. Kula nyuwun pamit. Ora usah nangis. Ning arep mangkat apa kok cangkeme mewek-mewek. Anak ratu kok jireh jingeng. Nggih, mboten. Kula nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu Rama. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Inggih. Madal pasenan mboten kampir wonten ing kasatriyan badhe jumujuk wonten ing Wana Krendayana. Ya tak balang puja sesanti Nirbaya Nirwikara salaku jantra Lesmana. Melang-melang raos sing manahipun ingkang putra Ngastina kados ninggal jejabang wonten tepi ning Balumbak. Raos kula mboten mentala nyumurupi bidhalipun anak kula pun Lesmana. Lajeng kemareng paduka kula aturi ngodol. Kula aturi ngodol lampahipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kurawa kula aturi mesanggrah wonten tepis wiringing Wana Krendayana. Beto sangu sak cekapipun sami suka suka parisuka pesta Drawina. Sinambi anilingaken Karna. Menawi wonten menapa menapa ing tumanduk dhateng anak kula Lesmana. Kurawa sampun ngantos karunden damel. Nok ngestaken dawuh. Boten lho. Wonten dawuh, Ger. Kedah netepi dhateng pangendika paduka anggenipun badhe nuntun dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Oh inggih inggih. Mboten ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lare alit Kakang Prabu Karna. Yayi, tanpa dipun dawuhi ing ngroke ngawangga kemareng badhe bidhal wonten pun Krendayana. Manunggalkan prasata Kurawa ing wigatos njagi dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kula semanggaken dhateng Kakang Prabu Karna ing awangga. Rama Prabu, wonten dawuh nggih. Kula kanthi manjing salebeting kedhaton pepanggihan Catur Netra. Ngrembake ingkang wayah pun Lesmana Mandra Kumara. Monggo kula dherekaken Dimas Kartawarma wonten timbalan. Budhana kang padha sembing sun kundur kedhaton kawula nokno nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartawarma purna gati ning pananggilan sanata sun kundur kedhaton jeluk sanging dampar ntara kinapit gambaran gading kadherekaken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil upacaraning keprabun kawis ingkang saking Mandra tindak nyos Srinarata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Narata wau.
Matur sembah nuwun. Ya. Kagem para mbak-mbak sing wis mbuka swasana ning limbukan iki na. Mandeg sawetara ya, Mak. Leren dhisik sawetara kanggo ngaturake apa wigatine dene awake dhewe sowan ana ing papan kene. Ya. Saka dawuh pengendikane Bapak Kepala Desa Leyangan. Iya. Penane Bapak Mas Kuri. Ya, sing wis kepareng menangka dadi Bapak Kepala Desa Leyangan kene awake dhewe didhawuhi supaya ngisi ana ing acara sedekah merti desa utawa sedekah dusun sing mapan ana ing Leyangan ungaran Kabupaten Semarang nok. Ya, atur panuwun kagem panjenengane Bapak Kepala Desa lan ugi panjenengane Bapak Bupati Semarang Bapak Haji Mujirin SPOG. Ya. Lan uga ingkang padha kepareng rawuh Ketua DPRD 1 Provinsi Jawa Tengah Bambang Bapak Bambang Kusriyanto, Ketua DPRD 2 Kabupaten Semarang Bapak Bundan Marupo Hening. Yo. Kepala Dispermades Kabupaten Semarang Bapak Heru Purwanto, Kepala Disdikpora Kabupaten Semarang Bapak Sukaton, Camat Ungaran Timur beserta staf. Yo. Menyanyi Bapak Arif Budianto, Kapolsek Ungaran dan Ramil 14 Ungaran, Lurah dan Kadese Ungaran Timur beserta staf, Ketua RT RW sewilayah Desa Leyangan, tokoh masyarakat dan tamu undangan. Yo. Maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan luweh-luweh panjenenganing para bapak-bapak pepunden pinisepuh mitra kawruh mudha werda sing lenggah ing Leyangan kene nok sing wis percaya karo awake dhewe supaya ngaturake pasugatan bengi iki. Ya panjen mengkono ya, Mak. Iya. Ya kuwi ana ing adicara merti desa utawa merti dusun Leyangan ungaran kene nok. Ya. Ya wis sak bisa-bisa ngendingane penyelahi Bapak Lurah nalika aku sowan neng transit sing adohe 20 km mau no. Iya. Aduh ya, Mak. Aduh saka lapangan tak kira tiwas aku mau dandan kono arep melaku. Iya. Teneh rasido mayang. Ha iya. Mudune wis jero banget kono. Iya, mula dipethuk nganggo odong-odong. Iya. Nyenengke ya, Mak. Iya, mau wiyagaku numpak odong-odong tak kon nyanyi sora-sora bergembira. Men ketok gayeng suasanane. Iya. Ngaturake panuwun. Ora ana atur ing wajib tak aturake kejaba muga-muga apa ing dadi panjangkaning para pepundhen pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ana ing Leyangan kene bisa kasembadan sarana merti dusun iki bisa mahanani ayom ayem tata titi tentrem nir ing sambikala gemah ripalo jinawi ora kekurangan samubarange ing dijongko bisa kasembadan sing digayuh bisa kaleksanan. Allahumma amin. Sing disuwun ya pancen ngono. Luwe-luwe sing pancen penting dhewe ya bab katentreman kok. Ya. Kaya sing dikendhikake Bapak Bupati mau, ya aja nganti ana sengkuni-sengkuni sing memecah belah marang katentremaning desa Leyangan kene. Ya, tetunggalan manunggal urip rukun ki kepenak, urip rukun ki bakale nikmat dirasakake kok nok. Ya. Kejaba saka kuwi ya ora usah terpengaruh karo rumor-rumor sing lagi beredar. Ya. Pancen bener A1 kabar sing tak tampa pancen wis ana sing positif kena corona ning Yogyakarta di rawat ana ing Sarjito. Ya, ning kuwi oleh kena ora ning Indonesia mergo piyai iki nuwun sewu kondur saka umroh mampir ana ing salah sawijining negara transit tekan kene kena virus corona. Ya, virus corona. Corona kuwi ya komunitas rondo anyaran kuwi lho nok. Ya. Kuwi mbebayani no. Nan kuwi nek esti kena kaya ngono kuwi wah wis mbok lemah pira wae iso kontal. Iya. Sak nyawane tenan no. Iya.
Ya mula ngati-ati, mula diwajibke nganggo masker. Ya. Lan miturut kabar sing tak tampa ngendikaning para pinter sing ngerti babakan virus-virus kaya ngono kuwi, awak dhewe kudu tetep ajek nggone urip resik utawa hidup bersih. Nek arep ngopo-ngopo ya cuci tangan, saiki dikulinake nek arep dahar ora tau cuci tangan, kulinake cuci tangan. Arep bubuk ya anu membasuh muka, cuci tangan, cuci kaki lan sak piturute. Ya tur kudu dikakei ngunjuk panas yang bisa di atas 20 derajat, 26 derajat Celsius. Ya mergo virus kuwi bakal kontal yang to kena panas di atas 27 derajat Celsius. Ngono ya mak. Iya. Nek jane aku ora percaya virus corona kok mlebu nang Indonesia iki, ora percaya. Kok iso? Wong Indonesia iki kebal-kebal no. Wo. Wis. Delok panganane wit tongseng. Heeh. Urung ngombene kapal api wit dombe ya to. Iya. Kok ngono kok kena virus? Iya. Angel ya mak, angel. Tur dasare wong Indonesia iki nuwun sewu paling gablek. Mangan jangan dunekke wis rada wayu lho Mas, wis men, tetep dipangan. Ya, wis rada ngelengo lho Mas, wis ben, tetep dipangan. Kok ngono kok kena virus corona? Ya. Mental-mental. Ya, dongake kabeh wae ora bakal tekan kene ya mak, ora. Pokoke awake dhewe anggere pasrah wae nok. Ya, sing jeneng biyen ki Indonesia tau kena wabah pes. Ya, pes kuwi saka tikus. Kuwi kabar miturut maca ning gon buku oh sing mati pirang-pirang. Ya ngono ya mak. Iya dadi wabah ki pancen mbok menawa wis keparengke Gusti ya dhewe mung kudu mulat karo kahanane awake dhewe. Ora apa-apa no. Ya. Pokoke anggere wisuh, apa-apa wisuh aja kulino terus langsung turu ning wisuh sik. Ya. Biasane kak terus bablas turu, aku kuwi wisuh sik. Ya. Bar makem. Bar apa dahar ki terus wisuh ora kok terus turu. Ah ya. Reget. Iya, pancen bener ngono ya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun. Ya, diaturke suka-suka mari suka. Iya. Kagem para bapak-bapak sing kepareng lenggah. Iya. Karo kekembange Bapak Lurah. Iya. Nek miturut kabar sing tak tampa lho, nek kleru ya aku nyuwun pangapura. Pak Lurah ki asmane Bapak Mas Kori. Mas Kori utawa Pak Lurah ki bintang film. Oh. Kok bintang film jare parapane Mas Boy. Oh iya. Apa udu? Aku dhewe ora ngerti krungu-krungu kok wong aku ya ora takon ming miturut apa jadi kabar sing tak tampa. Iya. Dadi termasuk bintang ning film Lupus. Iya. Ngono ya, Mak. Matur suwun dene awak dhewe dipercaya sowan mrene. Ya. Kanca-kanca wit mau esuk. Iya. Wis wayangan awan mau no sedina muput wis saka bar jam 12 nganti maghrib. Ya. Terus saiki genting lipur penggaling para lenggah ning ngendi ki mau Leyangan. Ya. Ungaran Timur nek ora kleru Kabupaten Semarang. Ya. Matur sembah nuwun. Sinden ndok aturake. Sindenku ki jane mau sing tak pacak ki 8. Oh. Ning sing siji tiba-tiba ya kuwi mau kena virus corona kuwi mau. Oh. Ya pancen dasare rondo. Oh. Dadine ora menyang pamit karo kena apa kowe sakit Pak kena apa corona. Ya wis ora apa-apa ora. Corona komunitas rondo anyaran kuwi lho dadi ya isih sok males-malesan. Ya wis ora dadi ngopo. Dadi iki suwane ming 7 ora apa-apa nak. Ya sing baku isih iso kaleksanan isih iso kasembadan. Ya. Pitu diaturake awan mau ngaturake pira? 20. Oh. Eh ora ngleleng aku. 20 tak aturake loro tingil-tingil nganti sembret cangkeme nyinden sedina nutuk. Iya, ya wis ora apa-apa. Heeh. Kanca-kanca komplit. Ya, rombongan grup Palapa. Lho. Warga Larasno. Iya. Warga Laras. Mbak-mbak pesinden wis keparengan sumabdya. Ya, iki uga akeh nawala sing padha tiba ning pangkon. Ya. Melayu padha diwaca alon-alon mengko ndak wektune selak ngoyak. Ya. Sugeng dalu Bu Cangik dari penggemar streaming. Oh. Bapak Sinon Nugroho hampir tiap malam ngikuti Bu Cangik dari toko elektronik MWB.
Bapak Sanijo Jalan Babatan Leyangan jual TV, mesin cuci, kulkas, alat listrik dan lain-lain. Nyuwun kutut manggung penyanyi Ayuk Perwitosari. Oh iya. Ya liwat streaming iki kadang kala jenenge sok ora cetha kok. Iya. Ayuk Purwalestari ya le ngarani Perwitosari. Iya ya wis ben ora sapa. Mau Bapak MC mau le ngendikake ya kanthi lampahan Wahyu Cakra Diningrat. Iya. Monggo asline cakrane ngrat aku ya mbok tambahi sisan Cakra Diningratan. Oh. Sak kulon Prawiro Taman kuwi ngayuja karo Cakra Diningratan. Iya, Cakra Diningrat. Heeh. Karo neh mak ana meneh ki amplop. Iya. Sugeng dalu kula aturaken dumateng Bu Cangik sekalian rombongan warga laras. Sugeng rawuh wonten Korwil Semarang Raya. Mugi-mugi Bu Cangik sekalian rombongan tansah pinaringan kesehatan karo matan saking Gusti Allah. Kawula saking rombongan PWKS Semarang Raya nyuwun tembang Kijing Miring. Waduh. Sematur sembah nuwun. Ya, mas aku tembang-tembang saiki kok mbok dibenake sik nek ngene lho luhure. Wong kijinge miring kok ora dibenake. Iya. Karo Sugeng dalu Bu Cangik meh nyuwun tembang Sinom Lugundang. Oh iya. Ing nyekar idola kula sing Yunan Lin Muru Lit Muning tur nganyelke. Iya, Elisa matur sembah nuwun Pak Joko RS Paru Solo 3. Titip tumbasan permen kagem Mbak Yune nggih. Sinom Lugundang sa. Sinom Glundung. Iya. Sinom Lugundang ah. Engko alon-alon diaturake ya nok. Iki uga lali Ciloko aku. Saka sapa? Saka keluarga Mas Kuri. Wah, Pak Lurah iki. Heeh. Oh, bener kok. Harapane Mas Boe. Heeh. Lah iki ana tulisane dalam kurung Boe dan Juni Leyangan. Oh nggih. Oh nggih, matur suwun Pak Lurah. Kalau mau dipun titipi sembah nuwun. Nyuwun lagu Caping Gunung. Oh iya, ya matur sembah nuwun. Lagu Caping Gunung. Pak Lurah sik diaturake ya, Nok. Iya. Oh saking Pak Bupati sik. Katur Ki Dalang nyuwun lelagon Banyu Langit. Saking Bapak Haji Ngesti Nugroho Wabub Semarang. Pak, nyuwun ngapunten, Pak. Mang mriki. Nggih. Niki mangaturke Pak Wakil Bupati. Niki nek Banyu Langit kula sak rombongan mboten saged. Nyuwun lintu menapa ngoten. Mergi niku panyune Banyu Langit ah niki ngagem kibot. Iya. Monggo kula sak rombongan niku mboten nate mbeta musik. Iya, cukup klasikan kemawon. Monggo. Nggih, mboten napa-napa nggih. Mengke isine paron kali kula pun sami. Nggih. Ya men nyuwun lintu, mengko ndak dikira aku ora nyaosino, aku jujur. Lahir batin kono. Iya. Tak jujurke ngopo to mak sebabe kowe sengit kowe ora seneng ora sengit ora seneng ya ora sengit ora kok ora seneng wong aku iki nek ning mobil yo stelanku yo Sugeng Dalu Banyu Langit ya ning cukup tak nggo seneng nek tak kon mlebokke ning nggon wayang aku isih ora kono aku wis tau nglakoni taun 95 tekan taun 2004 nek ora 2005 nganggo musik no ya dadi aku wis tutuk ya. Mula saiki aku wajibe ya ngriuri yang klasik, ngriuri yang budaya Jawa. Ya. Ora apa-apa, Mak. Saking kula Pak Siyadi badhe nderek nyekar lagon Caping Gunung mendemi doa, lek mendemi doa napa, Pak? Ah, niku malah sip setya tuhu. Ah, sampeyan sido njaluk mboten? Kon kula niku wonge jujur, Pak, Pak, nggo. Siro lupat mono. Lho sampean nggih mriki. Sampean wis anu kok mboten napa-napa kok ya lagu. Lho. Mesake kon wirawiri. Nggih. Abot lho nok ngadep Pak Wakil Bupati iki abot lho. Ya, bapak iki mau takon nyuwun ijol apa ngono kuwi iki arep ngadep ya ndredeg tenan. Iya. Mula tak ijoli nggo pijet. Ha iya. Ya ora apa-apa, Mak.
Nggih, matur sembah nuwun mangke dipun aturaken Bapak Wakil Bupati nyuwun Setyo Tuhuna. Oh iya. Kuwi malah kepenak ya, Mak. Iya. Saiki saka penyare Pak Pak Mas Kuri dhisik. Ya, Pak Lurah mengko gek Pak Wakil Bupati. Ya. Pak Lurah ngesake apa? Caping gunung. Ya diaturake saka Mbak Agnes diratake mrana kabeh nyuwarana. Ya. Menadil. Heeh. Neno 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 monggo ya nak saben bengi di bojo kok wis beser. Iya. Mangga. Yen memajang mung karo janur jere Mbak Iin. Ya. Saka ngendi Mbak Iin? Saka Kali Persing. Kali Gesing. Kali Gesing Kulon Progo. Ya. Nenone. Ya, rada angel jeng kok iki. Kembang bayi. Wah, suarane iso. Seru. Ayo dukuh kok ana. Wo. Dukuh iki suarane sing lanang sing dukuh. Ning iki bojone dukuh ya sok ganteni sing lanang nek ngumumke, "Ibu-ibu, bapak-bapak, monggo sanika kerja bakti." Bengok-bengok ning arep omah dadi suarane seru. Jejere. Mangga. Pacitan. Nganggo parikan ya, Mak. Nganggo kanggo ndongake di parikan apa jeneng iki kagem desa Leangan le mesedekah bumi iki nok. Ya. Saka Mbak Agnes, mangga. Alon-alon. Heeh. Ndak kleru cakepane utawa parikane. Ya. Wayangan dalange Pak Seno. Heeh. Mugi dusun apa desa. Desa Leangan ngrembaka bagya mulya. Amin. Apik iki ya. Jejere Mbak sapa Elisa. Ayo Sa. Dolanan. Dolanan terus metu.
Kowe mbok tok jelas. Wong guyu ngopo e, Pak? Eh, aja tok lokke wong guyu. Justru kowe sing tak takoni. Kuwi artine apa? Ya dolanan terus metu ki ngopo jajan apa piye ngono lho, Pak. Oh, oh, ya ora apa-apa karena pemikirane wong ki dhewe-dhewe kok ya. Ya enggak. Mugi masyarakat Leangan tansah guyub rukun bersatu. Ya ora apa-apa, guyub rukun bersatu ya. Jejere mangga, Mbak Iin. Ya. Ning Lempuyangan. Ning Lempuyangan. Pengen delok sepur. Pengen delok sepur. Mugi desa Leangan. Subur makmur. Nah, jane sar tak bedhek tibane ur iki mesti subur makmur. Jejere. Ayo, ayo. Yo. Sik, Pak. Ahli. Numpak kereta. Numpak kereta. Dioyak gali. Dioyak gali. Aku mesti kowe ya gentro tadi. Gali ngoyak gentro. Terus. Mugi wayangan ing dalu menika tansah berkahi. Tansah berkahi. Amin. Ayo jajare Mbak Neti. Ya, ya. Nandur wit-witan. Nandur wit-witan. Neng pinggir dalan. Neng pinggir dalan. Mugi desa Leangan. Leangan. Mugi desa Leangan. Leangan. Budek aku berarti. Sadar. Ya. Yeah. Mugi desa Leangan. Ler mleh, Pak. Bener. Pinaringan Karaharjan. Ya, yeah, pinaringan ya, Pak. Wahyu. Ya. Yeah. Aku kudanan. Kudanan. Teles klambi sak katoke. Wow. Kudanan kok udel medun. Deres, Pak. Lah iya maksudnya ra iya. Dhuwur barang ya mesti teles to kok. Kok ming klambine kok terus. Kagem warga Leangan. Tansah makmur wargane. Tansah makmur wargane. Yo terakhir Mbak Prastiwi, monggo. Kisena Nugraha. Ora katrokan. Kaya ngerti-ngerti ya ora. Katokan wae arumane. Aku mau weruh ora katokan. Ah nek saiki jarikan kok ya. Ha iya nek saiki. Nek katoke dicopot ta ya. Copot. Terus artinya apa? Mugi tansah bagya mulya. Warga desa Kleyangan. Kleyangan. Warga desa Leangan. Nah, Ana Sudan. Monggo lanjute sapa? Mbak Wahyu. Ya. Panas udan aling-aling. Suarane arep kaya wong lanang ya, Pak. Ingin biyen lahir arep lanang kok. Oh. Nek daginge kurang. Heeh. Oh. Ana Sudan. Caping gunung. Ya kanca-kanca ya. Misowa caping gunung. Ya. Nadyan. Monggo. Lanang inumane inumane banyu banyu
rampungke sisan Mbak Prastiwi. Mengko gek lebokke dangdut. None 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 no. Yo, ka terus sing nenden kur. Dangdute mengko kur men gayeng. Yo. Terus uke lulu lunem jiro, lulu lunem. Tonyo. Manut suwe kanca-kanca wae senengane. Ring ngono. Iya.
Apa to, Mak? Penabuhku ki isih ana sing gugup lho, Mak. Iya. Angre. Ring. Wis rampung isih di ring. Iya. Ayo engsel tangan ki wis dol. Ya ora apa-apa. Iya, kowe kok ya krungu lho. Lah wong tengen kok aku ki padha ki ora. Iya. Ki mau jenenge Caping Gunung. Ya wis diaturake, karo panjenengane para ibu-ibu waranggana. Pamundhan saka panjenengane Bapak Lurah. Ya. Bapak Mas Kuri, ya utawa Mas Boy. Ya. Sing kebareng wis diaturake. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sak banjure saka panjenengane Bapak Wakil Bupati no. Ya. Mau ngersake Banyu Langit iki diganti Setia Tuhu. Oh ya. Tak caosi anakku wedok Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Tiasono Tumido. Jeneng kok dawane ora jamak. Lah iya. Jeneng kok dawane ora jamak ora. Saiki jeneng malah sosok mambu-mambu agama kuwi. Ya. Al Jeffrey. Oh ya. Lho ora ngleleng. Aku malah putuku kae tak jenengi Nuralim Saiton Nirojim. Mula watake kaya demit. Senanangan. Iya. Ya ora apa-apa. Ayo jumeneng nggih, Nak. Ya. Endang, cekat-cekat. Ya. Setia Tuhu. Heeh. Diaturke. Setia Tuhu iki dindangdutke ya iso. Ya iso, arang ya kanca-kanca iki nek kon malik kendangdut ki pintere ra jamak-jamak kan. Iya. Setia Tuhu didadekke dandut ya iso. Jenang kula saiki iso nang dandute. Ya. Jenang kula kok jenang kula. Jenang kula wis ana dandute. Ya. Ya, bawani. Nggih, katur Pak Wakil Bupati nggih. Bapak Wakil Bupati. Ya. Di mau amplope mau. Ha iki. Kandel nggih, Pak. Kandel engko tak kake kowe ra usah kuwatir. Saking Bapak Haji Ngesti Nugroho. Pak Wakil Bupati ini bola-bali merisani awake dhewe. Ya. Mula apal. Heeh. Ki mau wis dipotong karo sing penglantar mau 300. Ya. Dadi saiki ngeterke amplope njaluk bagian kok saiki no. Ya. Wong tok wenehi kok. Lah iya ora guyonane ngono kuwi. Ya. Monggo. Ya nak, engko tok pek ya ora apa-apa wis. Ya. Engko tambah-tambah wong anake nang omah ya ngenteni tukon susu. Iya. Mula ya ora apa-apa diwenehke, Mak. Iya. Apa wis anak-anak kok cilik men wis anak-anak. Ha iki PSSSS. Oh. Rombongane Bu Pras. Paguyuban sinden 50 cm. Cendik banget. Heeh. Cah cilik kok ndek anak cilik. Lah ya ora apa-apa. Mangga. Berarti kan sip to, Pak. Heeh. Pamintaku Kang Mas Sido Asih. Bocahe ya ayu, tinik-tinik ya, Mak. Nek cah semono kuwi iki le ndelok sirahe wae no. Oh. Lah aja sikile, nek sikile kempole wis sakmene iki ana. Oh iya, wah, omongi ora percaya. Tenan. Ya mula dhek ora tau wani nganggo rok pendek wis kaya telo kaspo mlaku ae. Telo kaspo. Ya ben. Sing penting dhuure wae. Bener, bener kuwi. Iya, mangga. Ya. Eng sarina.
saketing hati percaya orang nak, iki aku ngopeni kelas lu, wit kelas lu SD lu, wit kelas lu SD tok jak nyambut gawe. Wes, neng biar aku rak tau matur, biar aku gawa musik. Yo, okay. Tadi bocah iki biar nak nyanyi yo, 5 menit lagi, terus siap pasti malam minggu ketuk ketuk. Biar tu saya nganggur rock mini pak. Nganggur rock mini biar ora pengaruh apa apa. Ya. Bahasa ini jajal sekalian gurok mini. Iya. Rakyat dodol. Kayak ketok sikile kula. Hah iya, ini sadar ora. Lho deboke kok papat ngono. Sing siji kok mujur. Ha iya. Ora apa-apa. Bisa nanggri arep mangkat mayang tak dusi. Wah. Tak jungkati, tak kucir men kita ayu. Saiki bareng gede tak dusi kok angel ora jamak-jamak. Iya. Lah kok angel. Monggo aku nek ngosoki telaten lho, tenan. Resik nggih. Yen cedhak tansah mulat sita sing nonton yo akeh tambah streaming yo luweh akeh. Yo. Nang kene wis akeh. Plus streaming nggon aku Dalang Sena channel iki wis ngancik 22.000 sing padha nonton. Sak dunia iki, sak dunia no. Wah. Luar biasa yo. Tadi desa Liangan kene iki sing ngerti dusun ngerteni karo piyai Eropa, Amerika. Wes werna-werna no. Amerika Latin, Amerika Gedrik. Heeh. Mangga. Pindo mimpi lan mintuno ayo ayo kang mas bareng ana tepi wa ke dhisik monggo ya aku kang setia Bye.
ne jan melengking-lengking. Ana nggere wong cendhek ngono iki malah ususe iki cekak. Iya. Dadi nek nyuwara iki langsung saka weteng terus telak terus cangkem. Nek kedawan awak iki malah mandeg dalan. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Terus. Aja tenguk sik. Yo. Aku arep mengapresiasi karo sing ngendang. Pinter tenan. Yo. Dadi tanggap tadi kendangane batangan begitu ngejak dangdut langsung kendange dalu tok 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 deng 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 dut. Yo dadi penak. Nyo, tak opahi rokok nyo. Nggih. Mayan. Doyan ra doyan dirokok ya. Apresiasi. Oh, gayane ora ditampani wo kowe nyempelekke aku kowe ya. Tampani iki lho. Oh ya,
Ya dek ora gelem nek kereta kira gelem tok kaya apa? Tujuna. Oh. Ora gelem. Piyaga ki nek laris ki gleleng kono. Asli, asli aku ora goloke tak critake sisan maneh. Anggere muni bendina napo ki. Rokok sing kira-kira ora enake mung dibuang wer. Nek ora sing bangsa Daniel po mabur ngono kuwi cangkeme lara. Monggo nek pas ora pepayon ngono kae sesasi ramayang ngono kae mung sangurek. Nek neng nggon aku mung dosa ngurek. Anggere jagonge aku pripun Pak kabare sehat to sehat. Niki enten rek. Sampeyan enten jodone mboten ana. Iya. Nek mangsa-mangsa ngene iki rokok, rokok, duit. Wah, sombonge ra jamak-jamak ya, Mak. Heeh. Anggere muni mangan buah nek ra duren ya ora nek ngene iki. Iya. Moko nek dong sepi kae we ceplukane diopek. Iya, sawah-sawah kaya, Mak. Heeh. Nyengger, nya Cahayu, ha? Eh? Oke. Okay. Jan nya. 500 wae ya. Alah nggih, kula ki nrimo kok. Ha iya. Nuwun nggih, Pak. Nggo nyilekke kempol. Ha iya. Mboten cukup no niki sedot lemak niki. Wis sesuk tak paringi dhewe, aja kuwatir kok. Iya. Nggih, Pak Wakil Bupati sampun kondur. Ha iya, ora apa-apa, karang yo ngenteni Setya Tuhu kuwi mau. Iya. Nggih, suwun nggih, Pak. Heeh. Sindene wong pira kuwi? Ciro Lupatmo 62, Ciro Lupatmo 62 nya. Oh aku bengi iki arep dedono nya nes. Dum kesisan nyatos-nyatos, mbangane nyolong. Heeh. Sinden kok mbangane nyolong. Matur suwun. Ya. Iki mau. Romo Sidon Awi kena mastu silat meriwang jagat karono sirang tondo Awi sisaning bisono Sono sinawung langan mulo pesti maslis tantun lambaing budo Jinantur tutur Katilo tulo tulat merilap ting baratio Minur sito ngupomo pramnis koro karono biotim yang zaman purwo Binarti tameng lalu tumang ketika pasal aninggu gitu Tanpun denggeng pralambang matumpo-tumpo Marmo panggung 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 gong sang murweng koto Sebe biar dumadining wayang purwo Purwakani gondoli narik rututing boso Dungeng kuno ngemusu roso Yang inaraso yokaraos mulat sari rohang roso wani Bruhing diri rasa rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarweh wis rinakup caing carito beje wis gemelar juning pageliran yaiku sejatin hamil kesani pagelaran linggit purwo Suryo condrung darum yang kartiko pinurga kudrating kawoso sahari ratri hangi diri bawono purwo tekeng duksino gilir kemandi temanda dipetangan ning dino sasi warsi windu kang sarto abad Kedukulan tangkar tumangkar kaya siram gun kaya jawa pating kerembya Dadyo padangin kutu-kutu wala ngatogo Burun wonom yang burun tiyo dadyo beranaan tanpa wicalan Padang terawangan nari sang bang rawi Inga ngarsa merbawani jagat Mungguin jagat mitan du mungup-mungup Mungguin hangiran ing mukir abang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilato bumi soyo dangu Semunu sang gebang arko Katon siang balak kanan kiri ngabang es mejenar Kabar bawah dari sang gebang basonto Tanem tu katon ijo royo royo hamangku gunung Ingeng biru moyo moyo pucu ing gunung kinemulan gendanu Kasiring prabancono Lenggat lenggut
nganti kaya gunung makutha mega. Tanpa tau wis dangu selain kawula dasih den rasa ngupaya buka ngarep Tegal Sawai anglo seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil katos nari jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sinar jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging padukuhan ing karang kadempo ya winastan padukuhan ing klambi sireng punapa winastan karang kadempo karana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan kala kasimpar kala kependem kala gumantung dadi reja rajaning praja saking kula wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah pramila winastan klambi sireng awit telenging padukuhan wonten wit klambi sing ngulosipun cemeng nadyan ing padukuhan wonten wisma dapur limasan ingkang wis kelabuh sepuh kebyo gedhek linabur kamping cendhela cendhak nanging cekli sang ajenging wisma katingal kumalebet sang Dewarna abrit petak gendira pusaka bangsa ngamarta lah sinten to wau ingkang katem ben lenggah tan cinandra amung tetungguling padukan ing karang kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih panakawaning Madukara nama Ki Alura Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Dudha Manangunung Jurudyah Kunto Prasanta wong buga Sampir Pujo Gati inggih Kyai Ismaya Semar tekesi datan kasamaran sairing kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat antuk tekesi pati yang nuju peteng atine ulate Lurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen pinuju karenan penggalihe ulate kula Lurah Semar Yayah Wulan Dadari Saron Sari sak paripula tansah neng semake ora saru malah sari Dudha Manangunung wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewuhake yen jarani lanang mongko kobek yen wadon kok ora wisan Jurudyah Kunto Prasanta tegese pamonge wong kang gayo kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drono lila lan legawa wong boga Sampir tegese jalma kang wis kalis-saling panggodha pangrencana anane sarwa prasaja dadan kenggo dene kanikmataning donya Pujo Gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuwuh ing sanggeman Ismaya minangka penget dumadining si Ismaya duwi nguni saking ismuning cahya peninging gesang Kilura Semar nindakaken darmaning pamung awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lire sabarang tumindak ada dasar jujur lan mikolohake sahari ratri ingkang denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja santosa lire tansah teguh ing penggalih datan mangru tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kang Karya jagat wicaksana lire pono ing paningal limbating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasaja lire sami tias-tias sing mematuh sak paripola yamung sak madya miting lopa mung sak glugune datan kinarya karya noranate anggunggung diri tansah mulat gelagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karso lan babaring karya pramila datan longko lamun Kilara Semar nadyan drajating aceplik menang sinebut sang pamong agung sinuyudan para kawula sadukuh karang kadempo turta cinaket dening Sri Naranata awit saking paribawa sang pamong agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire muruk bun-bunane datan kenging pinidhak wewayangane persasat dewa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang cecaketan kelawan Lurah Semar ingkang lali dadi eling kang luput dadi bener kang cidra temah nalungso minto aksama sarandunging badan Lurah Semar tetila dadi perlambang sesulang bebudhe luhur
mering para satru ingkang kadherekake. Pengawake bunder tun lemu tegese wong kang duwe kegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane. Pasuryan jembar tegese sabarang kegayuhan kudu sinartan jembar polatane padhang atine. Sengsem rasane pamriya dimen ora galap gangsul tumindake. Mripat rembes tegese mulat samubarang aja sulap marang gedhearing lair nanging mulato marang jati ning lelakon. Asta tengen nuding asta ki wong gegem sung pepenget mring para satriya supaya nengenake kautaman sumingkir saka Dursila. Pamriya dimen kalis ing sengsara uwal saka panandang lair trusing batin. Resa Joko Sanut Sang Ilur Semar Badrana ya lenggah madaning padukuhan pendhapi ing padukuhan longok-longok kaya tengguk ketengu kaya gumuk Lurah Semar Badrana ya andher mlebar sangganing para kawula sak padukuhan mbekambir mlebar yaya samudra datan motepi nalika semanten kejo tinggal iki Lurah Naya Maka sawetawis nggonya nampi rawuhipun sangya para Pandhawa ingkang sampun sawetawis lenggah madaning Karang Kadempel katingal lenggah madaning padukuhan ing Karang Kadempel nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma miwat datang kantun sangganing para kadang satring nunggul pawenang yogya dipati Raden Werkudara miwat datang kantun panengahing Pandhawa satring matur Raden Janaka ing jayandher mlebar sangganing para kawula ing samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet bibit prasasat atopan dengkul datan pusala ana dening mangke tidem permanem tarana banek waleng alisik nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan mampah amung kawarsa swaring pratunggung yang rangin miwah pangli ing waranggana agaryo asri madyaning padukuhan ing Karang Kadempel dadak sakula ing kangge kawis tingal rawuhipun nata agung ing Ndorowati miwah nata ing Mandura Sang Prabu Sri Bathara Kresna sumawana nata Mandura Prabu Baladewa dadya gura kapaninggal ing Lurah Naya Maka bayana parigawit apa dening ingkang bendara nata ing Ndorowati tuwe nata ing Mandura kepareng rawuh madaning Karang Kadempel para ndering mangke dering wonten ya sing pangandikan Lurah Semar Badranaya dadak sakoleng mangke kawis tingal kabireng swara kenthongan ing nguluk-uluk ing antariksa Kanjeng Bilik Lurah Semar Badrana arsa medhar pangandikan dadi aku mangruwi jeneng pangandika Lurah Semar Badrana ya ing dereng kababaring lisan
Oh,
Kulonas kandhe kanyono-nyono persasat kadidene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung-priyagung ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel etunganipun inggo dinten sak mangke sampun wonten sabto hari kelenggan meniko lakon iki malah rawipun Sinuwun Darawati kalian Sinuwun Prabu Manduro kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngeden Sinuwun Darawati ya jagat mangis tungkara wayah Bathara jagat ya kakang Semar ndak tompo tiba sepodo-podo amun ku diastawaku wae katulo marang Kiai Nayantaka. Ah, kula pundi nggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika, Ndara. Iya, iya. Kakang Ismaya kaya ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki, Kakang Semar. Sinuwun Mandura katulan karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo, Kakang Semar. Tansah pinaringan ing kawidadan ing sami kula praptaku adoh saka rubeda. Aku ngaturake salam taklim katur ngersani Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukuhan Karang Kadempel dina samengko iki, Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawu Paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampi langsung pambaginipun Nyai Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Ndarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pundi astawanipun ing Raka Kunjuk Ngeso Paduka Yayi Prabu ing Amarta. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawono nok-nok nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Indawaraka dinten sak mangke menika wonten ing padukuhan Karang Kadempel Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Manduro kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Karang Kadempel titik lenggan sak mangke Koko Prabu Baladewa sesembahan kula jagat masyaning ubutur wayaptur jagat patik Indra jelo dewa kuyi yayi tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala Durga Mendhak kala Sirna sowanipun ngoroko wonten ing padukuhan Karang Kadempel handatosaken gumun raos sing manahipun ingkang ngoroko. Dine sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Kasinggihan mekaten Koko Prabu budya pangastawanipun ing Raka kula aturi nampi yayi. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sesembahan kula. Nggih, kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka ing Mandura yayi. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuro, Kresna kakangku. Kadangipun kakang Dimas Werkudara. Yo, aku Adi menjadi pati, ngaturake sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Iya. Yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep
ngatur lagi sembah kawan pun kakang tak tompo kandil golegawaning penggading pun kakang luwe-luwe Yahya Prabu Darmokusumo ngatur lagi sembah kawan kadang Mingdorowati tak tompo kandil golegawaning penggading pun kakang nanging ojo loro atimu ya Dimas lamun Werkudara ngatur lagi sembah kawan Kresno paripakso aku ora bisa nompo Kresno wakaku Werkudara piye apa pancen aku nandang kaluputan apa pancen aku nandang kleru yen to pancen aku luput yen to pancen aku kleru kleruku mapan nggon endi luputku nggon apa aku saguh nampa pidanane kena apa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara Kresna kakangku Werkudara nggih sak jagat iki wis padha priksa ora ana ingkang wajib sira sembah kejaba mung sang ruci Bathara ya sang dewa ruci aja kok jamak lumrahing tetasawantah nadyan dewa mudhun oning jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembahe Werkudara mula lah kok kadingaren temen sira Siadi ngaturke sembah kalawan pun kakang mengko gek-gek aku nampa sembahing Siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun kakang Indrawati mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Nata Ndarawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama pun kakang minangka tinemu werda Siadi taruna pangestu ning pun kakang tampanana ora sudi lho ora sudi piye kowe rasaku nampa sembahe Werkudara wong tuwa sing ora nampa sembahe bocah enom pangestunana ora bakal dayani apa-apa pangestumu mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara aku ya ora sudi nampa pangestumu ngono Dimas yo mula ora usah dadak ngaku ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pangestu wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pangestu lawan aku Werkudara piye aja lara atimu ya wis saiki ngene wae tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning Siadi kalawan pun kakang kanthi rasa kepeksa kanthi rasa tida-tida penggaling pun kakang sembahmu tak tampa pangestuku tanpa nono wenehna kono kapan-kapan tak jupuke kok sik pangestu kok kapan-kapan dijupuke piye kowe nampani sembahe Werkudara ora kok tampa lek mu nampa kanthi rasa kepeksa mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa wis Kresna ora usah dadakaken gunem iki mengko lamakriwian dadi grojokan geguyot dadi tangisan ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara tampanan sembahe Werkudara Werkudara nggih ya to tak tampa sembahing Siadi kanthi lega-legawaning penggaling pun kakang pangestuning pun kakang tampanana yo tak gegem dadiake jimat lah rak ngono to ming perkara ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak diperceko tekan dindi monggo kowe ngerti watake Werkudara ya wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambui wae ora gelem inggih Kakang Prabu menika kala wau namung kira gegojegan antawisipun kula kan kadang kula pun Werkudara boleh kakangku aku ngaturke sembahku katuro boleh kakangku aku ngaturke sembahku katuro boleh kakangku wah boleh ora semaur Kakang Prabu nggih panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah panjen tak jarak lho sababipun menapa lho kowe ngerti dhewe to bule iki cirine pun kakang mongko jenenge Nata Mandra Prabu Baladewa asmaning Nata Mandra Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang Baladewa Kusumawaning Pinta Wasi Jaladara Anom Kakrasana kuwi jenengku kabeh mongko bule kuwi cirine pun kakang kuwi sirikane pun kakang mbok yo ngaturke sembah ki kanggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta rak penak to kok bula-bule Werkudara nggih mbok yo aja marahi to yai bule kuwi sirikane Kakang Prabu Mandura kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak ya iso to aja nganggo bule bule kuwi sirikane Kakang Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatoro asmane Kakang Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule njaluk tulung balen ana ping 1000 kas Werkudara meneng kok kowe bula-bule Baladewa kakangku piye yen pancen kowe ora saguh diundang bule aja ora trimo karo Werkudara ning ora trimo karo sing gawe urip
mergo wong urip aran alam padang kuwi itu mrapur kudoro bunga susah bejo ciloko sugih miskin kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Ngeling ngono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kuwi mung sak drama urip diparingi karo sing gawe jagat, diwenehi wujud bule, kok sajake kuwi ora trima. Yen ngono ora percaya marang pangwasaning dat kamurwengtan. Wis wis wis. Malah mejang sing ora-ora. Sesuk meneh aja mbok baleni nggonmu ngabekti karo aku tak tampa pengestuku tambah nono. Yo gak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk. Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa. Pengestunipun Kakang tambah nono. Yo pengestuku tambah nono Janaka. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ana ing kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Rawu paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu sesembahan kula. Upami betah kaliyan Semar, mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngarsa paduka sinuwun Ndarawati. Mboten kok sampeyan ingkang keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar, mestine kaget penggali ingsun nalika semono Koko Prabu Mandra rawuh ning Projing Ndarawati tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemune Ngamarta suwung ora ana baban ing menungun ing semende banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake ana apa Kyai Semar? Dene Nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sapta ari klungguhan iki. Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen pancen keparengake Nata Ndarawati ngawuni ngani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Hendra ingkang wis witurum kasiling samirana mri om saka sampeyan sampun kinten Semar mangke ngelenggahi tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klentu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Ndarawati. Yo yen mancen mengkono luwe prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang roke Ndarawati jinawil dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon mboten. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna, kula nedya ngangelungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Camyaji. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula.
sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadono. Dene kula mboten munjuk atur ngerso paduka Kanjeng Koko Prabu, tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendraprasta. Menika awit kanugraning Wang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Amarta, sakmangke sampun katingal lundhak ing negari Amarta. Tumuli dinten sakmangke estunipun kula kalian kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Amarta. Mongko nyatanipun dinten sakmangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel, menapa to sababipun niatipun ingkang rayi pun to sakadang anggen kula nedhi ambangun negari Amarta menika mboten kawiwitan saking kutha goro negari Amarta, nanging kawiwitan saking Karang Kadempel. Jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar? Menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawi bawa nyokro wanti mbau dendro menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya. Mila sampun gumulung ing Rembak, Pandhawa nedhi ambangun Karang Kadempel. Miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sakmangke saged malimbar dumugi ing negari Amarta. Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Jagat wasesane Ubathara Wayaptra jagat ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi preso dateng Raka Indrawati. Jernyatanipun Pandhawa kalian ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kali-kali yang ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura ingkang mboten sagedipun pisahaken. Nanging sabab menapa dening Paduka Yayi Prabu mboten anjawil dateng ing Raka tumunten sowan dateng Karang Kadempel? Menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dateng Raka Indrawati? Manggir yen linambaran penggali sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos kesluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur. Sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel, estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayunging para Pandhawa sinuwun Darawati. Dene kula menika namung pamomong. Mestinipun sinuwun punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kalian sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun nata Darawati. Menika mangke ndak mboten prayogi, menika sampun wungsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur Rembak ingkang sampun aturaken dhateng Paduka sinuwun Darawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun sinuwun Darawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun sinuwun Kresna. Sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng sinuwun Darawati merga sinuwun Darawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar, ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Amarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel, pamrihipun sinuwun Punta menika mangke saged malimbar dumugi negari Amarta. Lah menika lho sinuwun. Menika ingkang kula anggap leres. Mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah, wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutha Gara. Wekasan ing kemapan wonten ing pradesan Karang Parden
wonten ing papagunungan boten saged ngraosaken. Mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa, merenahaken dhateng para Pandhawa. Wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel. Mengkono Kakang Semar nggih. Ning nggih niku. Dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken sinuwun Prabu Puntadewa. Babak angrayoni jujulan usuli. Wau dalu niku kula ngimpi. Ingkang kababar kawursita madyaning pasumbenan. Nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadahan Karang Kadempel ketekan banjir bandhang. Mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa. Ngantos bingung-bingung bingleng kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sarang kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumbenan. Jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa boten nek iso tegese kanugrahane bakal cemepak ning yen ora nggih sampun pacobane teka mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat niki sasmita sing kula tampa malah sak mangke kepasang Yogya kan tujuh ngenu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula upamiya mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepunden kula para Pandhawa sak mangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobaning Wang Mahanasa upamiya nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Rombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo kurore kagiri kiri ronang gono magawe oglari rawang wang Sido madyaning padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten sami dhawetaken panjenenganipun Kyai Nayantaka. Nadyan sedaya kawula ing Karang Kadempel samya tumungkul ing kisma datan wonten ingkang mantun anyabawa. Kaperbawan wingit wimbaning Kyai Ismaya ya Kelurah Semar Badranaya. Dadak sakoling mangke kawis ing ageder madyaning sak jawining padukuhan. Kathah para kawula ing samyalok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung. Boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi paduan Karang Kadempel. Agarya cingak kang samya mulat minggah ing sang Begawan Durna kaya geger kang samya kawula ing samya gantung sebo mangun bae para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalan. Thank you.
dalon toto trapsilaniro ngacome kenastaniro kale astaniro kale pisan yang nganti koma gawe obronto yang nganti koma gawe obronto kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling penemban Durna. Sami wilujeng penemban. Kandhap mlegujuk suwaru gembel, Semarante, Semarante, hawela, hawela. Oh iya ya Semar. Slamet tek aku, ora nemulang swiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora lewat pangestu ning Begawan Durna tanpa nono ya Semar. Kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa penemban. Loh, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih bapa penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kiai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah bapa penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami nggih. Anak Prabu Darma Kusuma. Nun sewu penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati nggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidhatane ring sami kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula kantor ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken penemban? Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Yai Prabu Durawati, bapa penemban. Oh, syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam taklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi bapa penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun mboten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku ngatur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampan ana ya Nger Cah Bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mulenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa penemban ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampan ana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestune Begawan Durna tampan ana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Nggih, pangestunipun nggih kaonanipun kaya-kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten, penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih.
waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo gabrak apa ya to? Nggih, nggih. Penembahan kula ngaturaken bukti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Dipun prayogekaken nggih penembahan. Oh iya ya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penembahan Durna. Penembahan Duran Durna. Kanding, penembahan Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo nggih penembahan. Oh iya ya Bagong, Bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya ya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestu ku tampan ana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Heeh, heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku srimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik gong nek omongke ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan iku rasane cemplang e. Oh iya iya tak tampa. Ning ra ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih penembahan. Oh iya iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten menapa-napa wonten teh. Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku rung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7000. Wo, didol rubah. Nek kopi 8000, as. Sendok anu gelek-gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih mpun nek mboten ngunjuk. Ah, penemban. Rawuh enten Karang Kadempel. Wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantakone Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina. Kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha ngudel bingung. Disababake wis ana tersesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sanggane para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersane Gusti mergo aku tinangi sandining anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar, minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeke para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Nek nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welinge Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upami ya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong nang negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi Anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit cuwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa, tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas.
pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi, tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu srana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapa Durna Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan karo Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sewane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora sah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke. Terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan ponokawan. Sing pinggir dalan gedhe, kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep diyasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diyasake kandang kire ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar, Gage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora ketemu sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah. Ya mampano ning Ngastina saterusé ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis, cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu Panembahan. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar kula wit riyen tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebegan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak mudhare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake.
Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis kula ora iso kegut penemban nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat brana picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Dirdana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mangkono kowe iso suwan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala, nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala. Mula kula gelem teko teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungso sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Durnaina panalingan lumajaring ratri dene gak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda mustaka kabuncang mungging wana. Mustaka kabuncang mungging wana ing ong. Ah, gandhak blek kudu swaru gembol semorante ha welo ha welo. Ketoke omonganmu ki sekelimah. Ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhakake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora san dadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana, sentara Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi Candala. Oh, Semar Badrana ya, Semar Badrana ya. Apa rumahmu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate mung bator gedhi bal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya luwa saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwa saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar? Yen mangan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe. Apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene. Ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning sarate niku mau. Sarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina. Mboten sah ngangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabiang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mampan nang negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Penemban, sampeyan niku pendhita lho, aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Srasan dadak kowe kuwi tambah guna. Ora gelem sane negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Thank you.
Bambang kowe arep ngopo? Sekomburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning nggunakake akal. Nah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra weh? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina. Ngastina karang kadempel tak bumi angos. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu wis sembah sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwale. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik. Iki jaman milenial. Bang ora ngono kuwi karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono. Nek muni wis ngembet karang kajempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ngene iki masalahe karang kajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kajempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sakarang kajempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku iki arep ngandani karo kowe ora usah sok ngandani. Kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyempelekke ora sakaremu sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe, tak tanggung dhewe rasa dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Loh, iki Bagong. Heeh, arep ngopo? Loh, ora basa karo aku. Ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujude Brahmana kaya ngono. Ketemu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake, bapakku kuwi sing paling tak tresnani, aku wis karo simbok ora patek tresno. Loh, sebabe apa? Are tak pe ora gelem. Bocah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono karepe wangi karo bapakmu mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudok paripeksa cukup. Rasah mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kajempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kajempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karang Kajempel. Ling ngelantik dek kapan? Ora mangkat kok. Oh iya, Bu. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kajempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kajempel, aku sing ora timo. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awakmu. Oh, gandak blegudug suwaru kembul semoranti, hawelo. Derajate Durna kok diwiten diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, ngono nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe? Kowe ngopo ae cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyelo-nyelo. Meneng apa iki wis
dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan ndak kesuwen. Ngendi pamane wong Bantayuda? Aki. Blabar waja kenteng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekane pati? Ah, metu njapa? Kene margane patimu. Piye? Metu njapa? Kene margane patimu. Ayo arep ngopo ayo? Ora tak totok sirahmu ora. Ah, metu njapa jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan kowe wani metu jowo ayo kowe karo aku apa sapa sing tekan wae ha metu jowo lan tututi bukan kowe. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kuwi nantang